Segampang iki caramu aku si rasa atimu. Aku ora iso gitar. Saiki aku dhewe neng kene mung sepi tanpa tresnamu. Kepiye fales suaraku kok gitare? Alah, Dik. Kowe tak pikir-pikir ya omong kaya corona. Ngopo dadak teko nek mung ngarepe loro. Ngerti yo ben rasa kenal nek mung gur lagi sedelit terus aku tak tinggal. Ana ndi kowe? Oh mas, Rene sik. oh mas, Hiburan aku lho. Kentos pedot aku. paduan layangan tuh mas, kok pedot? Layangan untukmu ngetrail kuwi apa wae cuma sakmu kene iki lagi galau lagi broken heart. Ya karo menungso no mas. Kudu karo terenggiling. Ya berarti anget no mas. Merungkel-merungkel nek keloni. Oh, lah kuwi dikon menghibur malah marahi saya ajur. Lah aku arti karepmu mas, kon kudu kepiye? Aku lagi stres iki. Kayak yo nek ngene iki kudu kon ngombe apa? Oh ngombe obat mas, sing marai tenang. Obat apa? Obat nyamuk. Weh lah. Kowe seneng ya nek aku keracunan. Alah ngono wae nesu. Nesu kok kowe iki tak kon kene tak kon menghibur malah kowe iki malu. Off lah, baperan. Sik. Mending saiki kowe tuku ojek kowe. Kok pahit, ra dikeki opahe. Alah kowe iki ngomong wae. Nyoh, tuku ono. Iki aku siji kowe siji. Tumben mas apian, kesurupan demit apa? Seruman kesurupan demit untuk ngetril kuwi. Mbok selu to mas. Ngono wae ngegas. Tumben apian mas. Etok dadi kok ngendi? Nyolong infak po? Maling infak untukmu kuwi apa ngene ya rupa-rupa perampok kok maling infak. Ha. Oke, Lur. Iki pedes to, Mas. Sik Lip. Anu wae. Sambele dipisah aja dadek siji. Sambal dipisah, aja dadi siji. Apa barenono lali kowe mesti. Sambal dipisah, aja dadi siji. Nah, sekono gak mangkat aja suwe-suwe. Lah bocah iki mau neng ndi? Gur kon tuku Gojek kowe kok suwe banget iki. Kene wetenge selak ngeleh. Lha tuku ning Madagaskar apa ya? Kono apa ya kono ono wong bakul Gojek. Bakul kanji ora eneng. Coba telepon ke bakul lelek Guden lah. Nomor yang Anda tuju HP-nya sedang di Pegadaian. Oh, tapi no butuh deh. Bocah iki nang ndi suwe mati. Lah iki bocahe. Suwe pati nang ndi yo iki? Antri kono ora sabaran. Antri macet nang tol kok piye? Kene iki selak noleh malah. Ndi yo ceke? Nih, sesuai pesanan. Sambal dipisah karo koceke. Oke. Loh. Lah yo mau saos tok iki piye? Yo ora ngerti. Jarine kan misah. Iya bener maksudku dipisahi cukup dipisah plastike wae lah kok. Lah ojeke ra ono gek ra didoli karo bakule. Jarine mau sambal karo koceke kon misah. Piye to kowe iki?
Maksudku iki dipisah ki pisah plastike wae ya, Lip. Iki some kudu supporter bal nek tak dadi siji terus do tawuran. Salah Lip lah kepiye nek ini mosok kon mangan sambel tok ya mencret. Wis saiki somene ning ndi? Ayo goleki. Ning nggon sing dodol. Lah iya, kok. Ayo goleki. Oh no.